Iki momen langka 7557. Di hari yang cerah kok bisa dia parkir jam segini lur. Ini hanya Tuhan yang tahu. Tidak perlu kita sepil-sepil alasannya. Yang jelas ketemu lagi Pak Suroso di waktu pagi yang cerah, langsung ngepot. Iki jenenge ngepot nih. Regane larang lho iki. Nek gak salah piro 1 juta ya, Pak? Lah piro? Lah piro? Piro? 50.000 paling. Hah? Gak mungkin 300. Ya toh? Punjul ya? Alah gak pena, mau. Iki sopirnya di sini siapa? Gus Edi apa? Biasa no. Siapa? Asep. Jadi no. Oh Gus Edi, mantap. Ya. Neng ndi ngopo? Wonge turu ra penak. Gak. Oh, cok. Aku dikorong. Salah. Sabar. Iki cilik sik. Neng ndi wong? Aduh. Wonge turu. Astagfirullah. Astagfirullah nakalan tenan iki supir aku disurung-surung iki lho, disurung-surung kok. Supir iki nyurungi aku wae iki astagfirullah. Sik to. Endi? Iya. Malah dipaksa. Aku sing di sini ini ngawur. Ora. Enggak. Duh, Suroso astagfirullah. Suroso. Buka sel. Sotek sel. Aku sekeliling. Astagfirullah. Nakalan banget ya, Pak. Lah. Mulane lho. Ngopo? Yo aja re bubuk, kesel bubuk. Ora nakalan nih Pak Suroso ini nakal tenan. Karo koncone lho. Nakal banget. Nakal tenan. Lah. Asem. Loh, Pak, bismu kok ana tong sampahnya, Pak? Iya ada loh. Lho liyane kan ra enek. Yo jangan kebersihan loh. Oh ya. Mesake ngomong nganti angel. Lah iki. Asem. Mulane ora nyurung-nyurung, malah medeni wong. Iki lur, pesona karpet futsal lur. Iki. Wis apa? Hah? Wis apa? Bismu pesona karpet futsal. Iki asline sing masangi sapa, Mas? Kok kudu kuwi lho, kilo. Sapa masangi? Heeh. Yo aku toh. Lah ngopo kok macan? Temone kan aku. Hah? Temone kan aku. Terus? Nyeburi tangan, ngade tangan. Hah? Nyokoti tangan. Oh, maksudnya tanganmu mlebu ngon cangkeme Oh, naga. enak. Jadi pas oper kecokot ngono. Nah, ini kan longgar gitu. Hah? Contoh. Sing ngene kan rawat tegas. Aneh wae. Iki miniatur tuku nanti, Pak? Dijelaske sik to. Iki depannya biyen. Oh, maniamu akeh to? Ke zaman Rosalia ya? Oh iya enggak lah. Isen. Wonge isen. Watuk. Mah. Nah, Loh, ini bukti kalau ngepot itu nggak sehat. Nyatanya Pak Suroso batuk-batuk. Wih, bagasi buka. Wah, meng dudang-duding wae. Ora yes tenan iki. Wah. Koncone goleke penumpang omah dudang-duding iki Pak Suroso ki. Monggo. Mas Asep luar biasa lur. Dikala Pak Suroso bergurau, Mas Asep keliling cari penumpang. Inilah hebatnya. Ini momen spesial ya, karena kudune bis iki 7557 kudune mlebu Jogja arah Surabaya ya, arah Ngetan. Kuwi kudune mlebu kene kuwi sekitar jam setengah 8 atau jam 8 malam. Tapi karena ada satu dan lain hal ini ngeslah di jam pagi, jam sekitar saiki setengah 8, mungkin diangkatke paling 10 menit engkas ya. Mungkin ya, momen langka iki iso ketemu 7557 jam pagi arah Surabaya, mantap tenan. Dengan driver Pak Suroso dan satunya Pak Edi, Gus Edi ya. Gus Edi kali kan, Ra? Pas aku ngetrip Ngadirejo itu loh supirnya Gus Edi ya, guys. Wah, Mas Asep buka bagasi sebelah kanan. Oke lur, iki arep budal Mas Asep ya, modal penumpang sekitar 2. 3. Tadi di dalam 1, kemudian ada bapak dan ibu, ini jadi komplit 3. Mas Asep momen langka
Mamas Asep momen langka budal jam isuk dian. Bu Putri Sisilia iki semangate suamimu tercinta luar biasa Bu Putri iki. Suamimu luar biasa, Bu. Budal, guys. Oh iya, ket-ket ya. Mantap. Oke lur, take off lur 7557 momen langka bisa ketemu di wayah-wayah pagi hari ini. Biasanya kan niki mlebu kene arah ngetan jam 8. Jam 8 bengi. Iki jam 8 esuk karena satu dan lain hal mau manganti urung sempet tak sepilke bokonge ya lur. 7557 ana julukane Mojang Priangan Ribon, driver Suroso sama Mamas Asep, mantep. Sing nang kono ya ana Bandung kae, tujuan Bandung kae 7606 dengan kondektore Lucky ya. Sing biyen OPS loro tapi saiki pindah OPS 1. Iki jalan 7606 arah Bandung. Take off lur 7557. Drivere Mama Suroso dengan driver Mas Gus Edi, tapi Gus Edi ini leren lagi istirahat, sedangkan kondektore Bapak Asep Andi Setiaji. Semangatnya luar biasa banget ya. Pancen lucu banget ya karo Pak Suroso aku. Aduh, ampun bos. Wonge jan sangat iki mau nganti watuk-watuk gara-gara nyurung aku ki lho. Alah. Kacanda mundur sih. Spione. Awas. Oh, anak wong to kae, lah bahaya. Momen langka. Bapak Suroso take off pagi. Waduh, ya. Hati-hati Mas Asep ya. Titip Pak Suroso. Iya, makasih ya. Yo. 7557. 7557 ya guys ya. Sing biasanya jam 8 ki momen spesial. Ketemu nang wayah esuk, mantep banget. Mempesona bersama 7557 Mas Asep dan kawan-kawan. Nenggon shelter ekonomi Pangga SRKB ya guys ya. Demo bar nonton Mas Asep take off arah Surabaya. Mana Mas? Belum Pak. Hah? Oh, ya udah. Woi, Chandra, woi. Chandra. 7279 Mr. B 7510 biru silver 7662 Pak Panji iki. Sebenarnya Pak Panji iki Pak Wahyu iki gak salah Mbok Zeng Mbok sapa ya. Kok disambung meneh sementara ngono nenggon shelter ekonomi juga mempesona ya KPS RKB ya. Mantap. Nenggon Cilacapan mau meng ono Evi. Oke, sementara ngono moga-moga video iki migunani tumrap aku lan kowe kabeh. Aja lali like karo subscribe ya lur ya. Sing seneng karo video iki. 1 2 3 subscribe.